taksih wiloso maring dalem Gusti kang murbeng tumati. Mugi tansah tumadu tumedak kajiwa kasalira. Dumateng panjenengan sadaya lan kula para setresna budaya. Palinggi Baraya Agung panjenenganipun Bapak Muhaimin Ibu Mudianah Gotrah Kalawangsa. Wonten ing Karang Padukuhan Dukuh Tambak Boyo Desa Klepu Pring Surat Wewengkon Kabupaten Temanggung. Saderengipun ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih Baraya Agung Kridya Utama ingkang kepareng mijil saking laladan Goa Krajan Pring Surat Temanggung. Kalenggihan dalu menika mugi dawuh Baraya Agung panjenenganipun Bapak Muhaimin Ibu Mudianah kepareng atur suganta panglipur warga ageng Kridya Utama salebeting tata upacara tasakur dawuhipun Sang Bagus Mufin Al-Riza Kajatu Kramini Mas Ayu Sundarati. Saderengipun sungkem pakermat kunjuk dumateng sedaya para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan sedaya para pepunden ingkang satu hudahet kinabekten para alim para ulama lan ugi sedaya pangasta pangarasaning agami kang boten waget dalem sebat setunggal mboga setunggal asma karinipun ingkang dahat dalem takdimi. Dereng tetunggu mugi pagelaran keluarga ageng Kridya Utama kalenggihan dalu menika manggih rayu widodo lalugi kunjung atur dhateng atmaja pinanganten Mas Bagus Mufin Al-Riza Mbak Ayu Sundarati nggih mangun bali wisma pinaringan kabagian pinaringan kawilujengan pikantuk berkah Gusti ingkang murbeng dumadi manggi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Maliki para setresna budaya seniman seniwati ugi wonten laladan Tambak Boyo sakadang Kridya Utama derek langkung ing samangki derek panjurung donga ing pangestu Kridya Utama manggih rahayu durga mendak kala sirna purwa madya tumusing wusana. Kepareng ngaturaken babak ingkang angka pisan pagelaran seni keluarga ageng campur bawur Kridya Utama. Para setresna budaya sugeng hamiresani ngantos pari purna. Konco-konco panas sumingga duraka kala sumingga singa omong singa sira sumbi gaho mulya mreng asal regi turu sore kaki ana dewa nglang jagat
wong melek sabarana rimo ayo hae sura-sura ayo sing saged dados lelipur sedaya bagus para muda kabeh sing dadi penarine kandas luwes apa sing dadi bangsane Krida utama nyuwun pantongane saged rembaka ngantos salamine kaparenga kawa antara pambagya campur bamur paguyuban bareng asma atur lelipur dumateng sedaya saged dados lelipur sedaya bagus para muda kabeh sing dadi penarine kandas luwes apa sing dadi besane Krida utama nyuwun saged ngrembaka salamine cekap semanten kados atur kawula mugi saged lenggahan kanthi sekeca Krida utama nyuwun ing pantonga saged kuncara salamiya ayo hae sora-sora ayo se halo cumangga ing madya loka anuhoni pakaryan kang sayekti nekat kang satuku panangka kang sampurna ayo kanca enggal samana ematsu budaya mugi berkah Gusti nyawiji ayo hae sora-sora
Kalau siap cocok. Yeah, yeah. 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 Ya, ya. Halo, galang dulu. Permono. Ya. Halo, hajrah lirasa mesti tolong. Ya, ya. Halo, kasih liring sampirono ampreyo. Ayo. Sekarang gantung kongas gandanyo. Ya. Halo, mame ranas ranandeng griyo. Hanjas morko hari mapi mas mirakula om warato tasemotan murong layon aneh kuno poropo leko merantande wurung besmo ayo mukti domo ayo kakang pamit lastro. Ayo hae sura ayo sing ayo so beridu mawur mangawur rahan tegaran sore.
Halo. Oi, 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 oi. Eh, Halo. Alonco. ya. Ayo sora ayo se Iyo, halo. Ayo sora ayo caritane wayang sewi Halo. Alon. Ya, halo, ya. Eh. Ya. Yo. Ayo sora ayo se caritane wayang
ayo hae sura-sura ayo se yo oh Yeah. ayo hae sura-sura ayo se saiki ono ngendi jarene wis menang katurutan sing digagas biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tatjanoki sego jago yen mandong tasili capek gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo nenek ora ilang gone padha lara lopo Yeah. halo ayo yo lo Yeah. Yeah. halo alonso sura-sura ayo se Sri Uneng Mustika Tuban
patutke yo. Oh, ayo, ayo. ning wirat Ayo, ayo. Sri Ayo, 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 yo, sing penting diopeni yo. ayo sura ayo si Yo, bantuane yo. halo Cok. Wiwit biyen pulang aku ala wis kono aku wong anesta tanpa bondo donya Cok yen wangi rembulan jenenge eso tempe rasane tapi delit tresnamu abang-abang lamin ayo sura ayo se halo kelingan rikala urip bebarengan bunga susah keperan Yo, bantuane yo. Ayo, ayo. Yo, tenagane dibantu yo. karena sepisan tapi senang anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono Yo, bantuane yo. Ayo dibantu yo. turu penak kerja penak jor lali marang aku sing rumah anak Yo, bantuane yo. teko tenan sliramu marang awakku mau tinggal lunga Ayo, jaluk suwe bantuane yo. apa dayaku Yo, sing penting dibantu yo. saiki tak ning janji cacimu lali aku lali marang anakku anakku saiki wis gede-gede mege nyuwun pirsa sapa to bapake utan tangis atiku tambah nelongso ning atiku kok malam sia-sia
kowe ngojor malah lali marang aku mesti nesu terus ngajak matu jongono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jamane nek biyen toni mas kowe janji bunga susah padha dilakoni ayo hae sora-sora ayo wusi sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan bendina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ora krasa sliramu ra ketut mung rekoso urip ana guna bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi gelang kalau dadi saksi muga sliramu urip ngidrani wiwit donya nganti akhir wong ayu sing tak pikir-pikir Ya. halo ayo coba diopani coba